sing genah ora banjur muntah-muntah. Lima agama kuwi apik wae. Nanging sing ra apik iku menungsane. Lah kok senengane beda-bedake. Ayo banjur muntah-muntah. Lima agama kuwi apik wae. Nanging sing ra apik iku menungsane. Lah kok senengane beda-bedake. Ayo beda-beda ora apa-apa. Cilik gede Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La ing stakartum la azidanakum wala ing kafartum inna ada bila sadid ama ba'du. Sih rahmat saha tentrem rahayu awit saking nugrahaning Gusti Kang Maha Agung mugi tansah kajiwa kasalira tumedhak lan tumanduk ing jiwangga panjenengan lan kula waradin sagung dumati. Nuwun. Salaras kalian jejering titah sakwantah ingkang sumandhak mapan wonten ing negari Nuswantara linambaran Ponco Silowati. Sumangga nuwun dalem dherekaken tafakur amuji syukur kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillahirabbil ngalamin. Mugi rahmat sholawat saha salamipun Allah tetepa kajiwa kasalira dumateng titah kang linangkung Sayyidin Khalifatullah panetek panatagama pepanuntaning umat inggih menika Kanjeng Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yekti kula lan panjenengan tansah ngantu-antu syafaatipun fitini wa dunya hadal akhirah. Nuwun. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang sanget kawula pundi. Para pangemban, pangembat ing praja miwah satriyaning negari minangka pandam panduming para kawula dasih ingkang sinubeng ing pakurmatan. Pangabekti kula mugi kunjuk dumateng Bapak Penewu Kapanewon Pengasih sak janjang karawatipun. Pangabekti kula mugi katur dumateng Bapak Kepala Dinas Kabudayan Kundo Kabudayan Kulon Progo ing sinubenging pakurmatan. Pangabekti kula ugi katur dumateng Bapak Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo ingkang tansah rahayu widodo nir ing samikala. Sagunging para rawuh, para lenggah ingkang boten saged kawula piji setunggal mbaka setunggal. Sae asma tuwin papan pilenganipun piyambak-piyambak ingkang suka ing rahayu. Para kadang pradonga pangrawit seniman seniwati saking paguyuban seni kabudayan Jawi Sri Mudotama Kapanewon Pengasih ingkang lamun to sinu darsana. Tuhu linepatno ing deduka. Tinebihna saking salwiring bebendum yang panyendu. Gladiwanuh gulang tepang kepareng derek pitepangan. Dalem pun surata makarya sesarengan kalian Kundo Kabudayan Dinas Kabudayan Kabupaten Kulon Progo sayuk karya kalian seni paguyuban kesenian Jawi Sri Mudotama saking Kapanewon Pengasih wonten ing titi wanci kalodhangan siang sonten punika wedal kepareng humarap suwan wonten ing ngabiyantara para rawuh saha para lenggah. Saperlu badhe ngaturaken winggah urut reruncaning adicara ingkang badhe kita lampahi wonten ing rikalenggahan siang puniki.
Bapak Ibu para rawuh para lenggah sami minggah rantamaning adicara ingkang badhe lumadi wonten ing rika lenggahan siang sonten puniki insyaallah kawiyos mekaten. Pambuka kinarya Laksita Harja urut angka 1. Wedaring pangandikan saking Bapak Penewu Kapanewan Pengasih rinumbaka urut adicara ingkang angka 2. Atur pangandikan saking Bapak Kepala Dinas Kabudayan Kundo Kabudayan Kulon Progo sakmangke kapratelan adicara ingkang angka 3. Wondene adicara ingkang angka 1 inggih menika atur pangandikan saking Bapak Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo. Wondene adicara ingkang angka gangsal inggih menika pambuka macapat ingkang lajengipun sampunipun adicara pambuka macapat sakmangke badhe kalajengaken inggih menika pasugatan macapat saking Paguyuban Seni Kabudayan Jawi Sri Mudratama Kapanewon Pengasih. Wondene adicara ingkang angka 6 inggih menika refleksi budaya. Adicara ingkang angka 7 panutup macapat sakmangke kairing ungeling gongso kanthi gending cakrawala. Wondene adicara ingkang angka 8 inggih menika pentas seni panutup kanthi beksan utawi tari sintren saking adik-adik Sekolah Dasar Negeri Serang Sendangsari Pengasih. Wondene adicara ingkang angka 9 inggih menika adicara pungkasan utawi panutup. Mekaten para Bapak Ibu sangyaning para rawuh para lenggah sami minggah lampahing adicara ingkang badhe kita lampahi wonten ing titi wanci kalodhangan siang sonten punika. Pramila kagem gemeni wekdal sumangga adicara kita purwakani kanthi pambuka. Sumangga kula dherekaken mangestungkara ingkang ateges ndedonga anut kapitadosanipun sowang-sowang. Ingkang hangrasuk agami Islam kula dherekaken maos umul kitab surah Al-Fatihah kaping sepisan wondene ingkang ngugemi kapitadosan sanes ndedonga kawula sumanggaaken. Li ridhoi ta'ala wa fi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Li hadhihi niyati sholihah Al-Fatihah. Bangsa dan
Merdeka. Amin. Sumangga. Puji syukur pangalembono monggo kita tansah kunjuk dumateng ngarsa dalem Allah SWT ingkang sampun paring nikmat dumateng kita sedaya arupi sehat walafiat sehingga kita saged makmal wonten papan punika kanthi lenggaring penggalih kanthi remeneng penggalih. Mugi-mugi dados amal ibadah kita sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Dinas Kundo Kabudayan Kabupaten Kulonprogo, ingkang kinurmatan ugi Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Olahraga Kabupaten Kulonprogo, ingkang kinurmatan ugi Bapak Kapolsek Pengasih, ingkang kinurmatan ugi Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh wonten ing papan punika. Ingkang sepisan saestu kula mongkok lan matur nuwun dumateng Dinas Kundo Kabudayan Kabupaten Kulonprogo ingkang sampun ngadani kegiatan mocopat punika wonten ing papan punika, nggih punika wonten ing halaman Kapanewon Pengasih. Matur nuwun iki dumateng Paniradya Pati awit dana isipun ingkang sampun saged kita manfaatkan kanthi sae khususipun wonten ing kalodhangan dinten menika. Bapak Ibu lan para sedherek sedaya, monggo kita tansah nglestantunaken tradisi adiluhung salah setunggaling mocopat nggih menika ingkang ngemu hikmah wewarah nilai-nilai ingkang saestu adiluhung saged nuntun dumateng perilaku kita inggih menika saged perilaku ingkang beradab lan sae sehingga kita saged mengisi kemerdekaan ini kanthi sae lan mugi-mugi bangsa kita bangsa Indonesia tansah saged maju lan bisa sejahtera sedaya rakyatipun. Lan kula matur nuwun ugi dumateng lare-lare kula lan pangrawit saking Bapak Ibu guru yang samangke saged menampilkan kemampuan yang terbaik dalam rangka kegiatan mocopat ini lan semoga dapat memberikan pencerahan bagi kita semua. Mangkaten wonten gangsal wonten lepat kula matur nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Amin. Sumangga kita sesarengan konjokaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang paring mapinten-pinten karohmatan kanikmatan dumateng kita sedaya sehingga wonten ing papan mriki wonten ing wanci niki kita saged pepanggihan ngawontenaken kegiatan mocopat ya. Alhamdulillah mugi-mugi acara wonten ing dinten menika saged kaleksanan kanthi lancar sae rancak lan tentunipun paring manfaat dumateng kita sedaya. Bapak Ibu ingkang kita hormati dumateng Bapak Kepala Dinas Pendidikan utawi yang mewakili rawuh nggih Pak Panewu Pengasih ingkang kita hormati Pak Kapolsek Pengasih Pak Dan Ramil nggih diwakili Pak Ibnu nggih nggih matur nuwun rawuhipun Ketua Forum Mocopat saha Karawitan Pak sinten Pak Wagiran Lenggah Pak Wagiran. Oh nggih nyuwun sewu nggih Pak nggih. Kalih pitetakan. Nggih lan Ibu Bapak Ibu guru nggih niki nggih.
kepala sekolah nggih, kepala sekolah wonten ing Kukuban Kapanewon Pengasih. Nyuwun sewu nggih Bu nggih. Nggih kepala sekolah wonten ing Kapanewon Pengasih. Ingkang kita banggaken lan kita hormati lan tentunipun adik-adik ingkang sakmangke tampil. Alhamdulillah menika adik-adik angsal kesempatan. Menika kesempatan yang luar biasa, Dek. Amin. Selami sekolah menika sak nembe niki to paling mboten ten panggung agek seniki to. Nggih. Kelas pinten Dek niki rata-rata? Gangsal nggih. Alhamdulillah nggih. Nika ingkang kesempatan ingkang luar biasa kagem pengalaman pribadi adik-adik kagem pembentukan sikap mental karakternya adik-adik dan juga tentu kontribusinya terhadap pelestarian budaya Jawa khususnya yang ada di Kapanewon Pengasih. Nggih kadang kita menika melakukan kegiatan ingkang kesane sederhana tapi menika menjadi modal bagi masa depan adiknya dan mempunyai kontribusi terhadap perkembangan dalam hal ini perkembangan kebudayaan. Dan sedaya kemawon sugeng rawuh wonten Pak polisi dan tokoh-tokoh masyarakat juga yang pada kesempatan kali ini saged rawuh matur nuwun mugi-mugi kanthi sengkuyung Bapak sedaya kegiatan menika saged paring manfaat dumateng kita sedaya. Nggih, kegiatan wonten ing dinten menika kalaksanan kanthi dana keistimewaan sampun pirsa nggih Bu nggih. Kalau wonten logone nika. Nah nika mawi dana keistimewaan wonten logone tulisan nika nggih. Nika lajeng nami programinipun penyelenggaraan keistimewaan Yogyakarta. Nggih, nama kegiatan sejarah bahasa sastra dan permusiuman. Subkegiatan pembinaan pengembangan bahasa dan sastra. Tolok ukur, ini apa maksudnya? Mau copat. Ini kegiatan yang dilaksanakan saking sumber dana keistimewaan. Lajeng di Kabupaten Kulon Progo menika ingkang laksanaken Kundo Kabudayan. Keleres menika wonten Kapanewon Pengasih. Menika kegiatan mau copat sifatipun rutin nggih Bu nggih. Rutin lan menika ingkang kaping 7. Nggih. Tesih gangsal melih. Ning kula mboten apal. Soale kula nggih enggal ten kebudayaan. Tur mung samiran iki. Nggih, Bapak Ibu. Nggih, kegiatan menika kegiatan mocopat menika kagem laksanaken ketentuan perundang-undangan nggih menika Undang-Undang Nomor Gangsal tahun 2017 tentang pemajuan kebudayaan kalian Perda Keistimewaan ya, tentang pemeliharaan nomor Perda Keistimewaan DIY nomor 3 tahun 2017 tentang pemeliharaan dan pengembangan kebudayaan. Menika wonten 10 objek kebudayaan mawi berdasarkan regulasi menika nggih setunggal menika tradisi lisan bahasa tutur kita gitu. Bahasa tutur kita. Kita kan sebenarnya budaya kita tahu cerita suatu tempat, suatu cerita masa lalu tuh kalau di kita kan lebih familiar cerita daripada nulis itu ya. Tapi ini ternyata mempunyai juga banyak kelemahan gitu ya. Sehingga banyak nilai-nilai adiluhung itu engkang kilang atau kurang lebih. Mungkin kita perlu ada penyesuaian, tapi tetap harus dipelihara. Tradisi lisan, adat istiadat, manuskrip, ini mungkin ini menjadi gondelan engkang kenceng agar bisa terdokumentasi dengan baik. Ritus pengetahuan tradisional, teknologi tradisional, seni, bahasa, permainan rakyat dan olahraga tradisional. Menika salah setunggalipun kegiatan kagem memelihara, mengembangkan, menumbuh kembangkan, melestantun kabudayaan. Kula angsal cerita kalau riyen menika Bapak PJ Bupati Kulon Progo. Tesih pirsa Bu, nate wonten PJ
ingkang sepisan ten Kulon Progo menika Pak Tri Saktiana sanes Triyanto nggih nek kula Triyanto. Padha-padha trine tapi benten nasibe. Tri Saktiana menika ngibaratke kebudayaan. Jadi kebudayaan menika dados penentu arah karena nilai-nilai yang ada di dalamnya menika yang termaktub di dalam tradisi kita kebudayaan itu akan membawa arah kita. Kalau budaya seperti apa tuh nanti arah pembangunan kita akan sana. Sehingga beliau menika mengibaratkan, menganalogikan kalian pesawat terbang menika Pak. Pesawat menika arep menggok ten pundi, arep medun, arep munggah, arep akrobat. Iku komponen selain pilote nggih. Komponen sing menentukan apa Pak? Arep men ora tiba niku napa? Sayape nika Pak. Iku kan jenengan Pak pesawat sok krungu oh iki medun niku dan sebagainya. Lah ibaratnya budaya niku nggih kados sayap niku. Niki analogi nih Pak nganu nggih Pak Tri Saktiana. Lajeng yang namanya pariwisata, UMKM, terus nopo kegiatan-kegiatan lain lah ya. Itu nopo, nggih baling-balingnya, mereka yang mendorong. Tapi kalau tidak ditentukan arahnya, orang sing iki arep kemana toh? Nabrak gunung kamane. Atau misalnya itu tidak ada sayapnya, yo tidak bisa terbang. Alekas pun iso, wis terbang tetap tiba. Ini ibaratnya semacam itu. Jadi begitu pentingnya sebenarnya nilai budaya. Tidak mungkin bagi kita kadang tidak terasa memberikan kontribusi, tapi itu ternyata menjadi faktor penentu. Apakah langkah kita itu sudah napa ke arah ingkang leres napa dereng? Meskipun mau cepat apa to hubungane? Nggih wonten Pak. Kula yakin Bapak Ibu ingkang adik-adik nika nggih, adik-adik ingkang ikut pentas wonten mriki punya sikap mental yang beda kali sing mboten melu. Tentunya ini adik-adik yang terpilih, adik-adik sing punya kemampuan kemajuan. Dan mereka ketika berlatih itu ada rasa yang berbeda yang dia rasakan. Benten nih Pak, kali sing nonton kali sing ngomong ngoten benten malih. Wong biasanya nonton delok kendel alok gitu ya. Ini nek kon nglakoni belum tentu. Tapi ada pengalaman yang luar biasa untuk pembentukan sikap mental ketika adik-adik itu ikut tampil. Sehingga salah satu kebijakan Nyun Sewu Pak Bupati hari ini bagi anak-anak itu ya silakan diberikan kesempatan media untuk pentas. Soal kejuaraan nanti dulu. Yang penting dia punya keberanian. Bapak Ibu mungkin raos. Nek jenengan ketemu ten Jakarta gampangnya. Jakarta. Kumpulan guru ngeten, kumpulan guru sekolah. Rakornas ngeten nggih. Rakornas daerah. Dari berbagai daerah, ada yang dari Jogja, Solo, ada dari Kalimantan, ada dari Papua, ada dari Sumatera dan lain sebagainya. Nyuwun sewu, Rakornas besar itu, nyuwun sewu. Ketika ada yang ngacung pertama sinten, Pak? Ketika yang berani menyuarakan itu sinten? Kalau yakin persenane saking Jogja itu sekedhik. Keberanian untuk mengekspresikan, menyampaikan itu, padahal muatannya balik dereng mesti. Muatannya kadang lebih berbobot kita, meskipun kita membela diri, kita kan low profile, high quality gitu ya. Tapi ini, padahal potensi menika, kepengetahuan kita, keilmuan kita, keterampilan kita, kalau tidak diekspresikan, tidak disampaikan, apa orang lain itu Tuhan kan bukan. Karena enggak tahu, yang tahu itu ya apa yang terekspresi, apa yang kita sampaikan. Nggih, nanti menika monggo kegiatan kados menika kita syukuri kesempatan seperti apapun gitu. Dan kami berharap mungkin kontribusi terhadap penyelenggaraan tidak seberapa, tapi nilai yang termuat di dalamnya itu luar biasa. Terutama bagi pengembangan adik-adik dan tentu pelestarian budaya. Nggih, kados ngoten lan kula matur nuwun kagem Bapak Ibu sedaya, guru, adik-adik lan sedaya penyelenggara ingkang sampun kersa keroyo-royo ngawontenaken kegiatan menika lan tentunipun insyaallah napa ingkang Bapak Ibu laksanakaken menika dados dipun catet amal ibadah dening Allah Subhanahu wa taala. Kados semanten
lan mbok bilih wonten atur ingkang kirang mranani penggali Bapak Ibu saestu kula nyuwun pangapunten mboten saged matur kados Pak Pranoto Hadijara dangki-dangki kula mau dibisi Pak Lurah Pak Newu nika saged ngomong ngeten mboten kok ngomong wong ngrungokke wae kula mboten dom. Nggih kados ngeten nggih matur nuwun bilih wonten atur ingkang kirang trep kula nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum. Bapak Ibu sagiyaning para rawuh para lenggah sami wondene ingkang badhe kapiyarsa inggih menika Sekar Mocopat Dandang Gula kanthi cengkok damar murup laras slendro pathet songo dumateng adik Halimatus Najwa Khurota Aini sumangga katur. Prawa
mekaten wau Bapak Ibu minggah ungeling sekar maca padandang kula kanthi cengkok damar murup laras lendru patet songo. Nggih. Sae nggih Pak Panawun nggih, swantenipun nggih. Alhamdulillah. Nggih, dhumateng adik Kalimatus Purata Aini matur sembah nuwun. Tesih sekar dandang kula damar murup laras lindru padet songo sandakipun dhumateng adik Angel Afrilia Akmapau. Monggo adik Angel. Matur nuwun adik Angel Afrilia Akmapau ingkang sampun ngaturaken minggah sekar dandang gula damar murup. Tesih urut sekar dandang gula damar murup kanthi laras lindru padet songo. Imbok bilih dumateng adik Ardian Sidik. Sumangga saya sangat swantenipun di Ardian Sidik ingkang sampun ngaturaken sekar dandang gula damar murup. Tesih urut sekar dandang gula damar murup saklajengipun
ingkang badhe kapiyarsa inggih lumantar Adik Alicia. Sumangga Dik Alicia. Bejo lamun tinitake urip pinaringan rahmating pangeran ayam tentrem akesange katonyange kinayuh jur supema rangkang pingi sesongaran ing karsa supetatan emut dari kolong nyominto pepuntane wong iku kinanjar sakit muga antuk soto. Nggih, matur nuwun Adik Alisa ingkang sampun ngaturaken sekar dandang gula damar murup. Nggih, urut saklajengipun inggih menika sekar pucung kanthi laras slendro padhet menyura lumantar Adik Ilham. Monggo Dik Ilham. Piwalengku ngati-ati tumindakmu aja sembrono tindak tanduk kang prayogi gesang ira kana kanggo patuladan. Nggih, nuwun Dik Ilham ingkang sampun ngaturaken sekar pucung kanthi laras slendro padhet menyura. Bapak Ibu sayanipun para rawuh para lenggah ingkang sinumbagia mekaten gangsal pupuh sekar mocopat wonten dandang gula damar murup menapa dene sekar pucung ingkang pun aturaken dening para kanca saking seni kabudayan Jawi Sri Mudatomo saking Kapanewon Pengasih. Wondene wos wigatosipun sekar mocopat ingkang sampun katuraken dening para kanca kala wau sedayanipun badhe dipun uncaki dumateng narasumber kita nolenji Bapak Sumarti. Pramila sumangga dumateng Bapak Sumarti kasumanggaaken adik-adik lenggahipun kasuwun geser samangke gantosan ingkang saklajengipun sekar dandang gula. Sekar dandang gula menika ngemu pitedah pepiling tumrapipun tiyang ingkang gesang inggih saking para pinter babagan kawilujengan supados saged bentenaken tumindak ingkang alisir kaliyan tumindak ingkang leres kangge cecawis menawi tinimbalan dening Gusti.
awit boten saged uwal sanajan dipun gedhongi saha dipun kunceni. Wondene padha ingkang kekalih pangajapipun tiyang gesang menika saged gesang tutuk momong putra wayah kanthi tentrem wilujeng. Pangajap ingkang sae menika saged kalampah kanthi nyenyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa. Dipun lambari tumindak ingkang sae bektos dumateng tiyang sepuhipun. Wondene padha ingkang ketiga wewarah saking para sepuh bilih tiyang sepuh menika ageng sawabe mandi donganipun dumateng para putra amrih rahayu jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang sinedya. Ananging lamun sampun jinangkung prayoginipun atur syukur dhateng Gusti ingkang peparing. Wondene padha ingkang sekawan bejanipun tiyang menika inggih menika tiyang ingkang pinaringan rahmating pangeran. Amargi sok sintena tiyang ingkang pinaringan rahmatipun Gusti menapa ingkang sinedya teka ingkang cinipta dados nanging kathah-kathahipun supe menawi bondo donya menika namung titipan saking Gusti ingkang peparing. Lajeng sesungaran adigang adigung adiguna dhateng sasama. Adat saben menawi sampun supe lajeng dipun engketaken dening Gusti kanthi gesang ingkang katula-tula. Mugi sedaya kala wau saged pikantuk usada menggah sekar pocong ngemu werdi pepeling supados tumindak ingkang prayogi sampun ngantos sembrono. Mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten kula kandhuraken dhateng Bapak Panoto Adicara. Gunging pamatur nuwun kula aturaken dumateng Bapak Sumarti SPD minangka narasumber saking seni kabudayan Jawi Sri Mudatomo Kapanewan Pengasih ingkang sampun medharing oncek-oncek Sekar Dandang Gula Damar Murup menapa dening Sekar Pocong. Bapak Ibu para rawuh, para lenggah ingkang sinubengi pakurmatan. Tasih anglajengaken Sekar Mocopat wonten ing rikalenggahan siang sonten punika wondene urut Sekar saklajengipun menika Sekar Pangkur Damar Murup kanthi laras pelok pathet 6 dumateng Adik Anugrah Husna Saputri sumangga katur. Nggih,
Sekar menika minangka menyongsong hari 17 Agustus minangka kagem macapat. Sumangga katur. Indonesia was merdeka, umur walau dasa tahun sayekti, mula warga padha nambut rasa senenging nala doang gelar budaya atiluhung timen saya angrembaka budaya bisa lestari. Para bapak ibu sanggihane para rawuh para lenggah sami mekaten wau minggah pungling macapat Sekar Pangkur Damar Murup kanthi laras pelok padet 6 ingkang sampun dipun aturaken dening Adik Anugrah Husna Saputri. Tasih urut Sekar Pangkur Damar Murup sak candhaipun inggih dumateng Adik Bima Adi Nugroho. Monggo Adik Bima, sumangga katur. Warga nambut kamardikan padha ageng lar saakehing sani macapat puji kang luhur memuji kanthi sekar asebutha ya kelaring kanthi ngidung ya nguri-uri budaya jalu esti sanyawiji. Matur nuwun sanget Adik Bima Adi Nugraha ingkang sampun ngaturaken Sekar Pangkur Damar Murup. Tesih wonten ing Sekar Pangkur Damar Murup salajengipun dene Adik Hansa Jauhara Salsabila ingkang badhe lumati. Sumangga Adik Hansa. Ngrembaka budaya Jawa damanunggal guyub wangsa negari ndarbei rasa nyatulur lang tinulung sesama kang pinunjul padha cas wae bebantu kanggo nyongsong kamardikan lancar ngenya gelar seni. Wah, jan leng semakan sangat niki swantenipun Adik Hansa Jauhara Salsabila ingkang pun nglampuraken Sekar Pangkur Damar Murup
kanthi laras pelok padet 6. Wondene adik Dimas Yidan Saputra urut saklajengipun badhe ngaturaken sekar kinanti mangu kanthi laras lendru padet 9. Sampun wonten adik Dimas? Nggih, monggo adik Dimas. Nggih, makaten wau minggah ungling sekar pangkur nuwun sewu sekar kinanti mangu ingkang pun aturaken dening adik Dimas Yidan Saputra. Wondene adik Aditya Noval Hamizan. Sakcandhaipun badhe ngaturaken sekar mijil Roro Manglong kanthi laras pelok padet 6. Monggo adik Aditya Noval. Andhap inggil derajat puniki mong gelar sayektos sugih mesken mung kebyar lahire datan bobot neng ngarsaning Gusti kang tinimbang yakti genging amal lipun. Matur nuwun adik Aditya Noval Hamizan ingkang sampun ngaturaken sekar mijil Roro Manglong kanthi laras pelok padet 6. Bapak Ibu sangyaning para rawuh para lenggah sami ingkang suka rahayu wondene gangsal padha sekar macapat ing antawisipun sekar pangkur damar murup sekar kinanti mangu menapa dene sekar mijil Roro Manglong ingkang sampun aturaken dening para kanca seni kabudayan Jawi Macapat Sri Mudratama kapanewon pengasih kala wau badhe dipun unceki dening narasumber. Nggih, tesih Pak Sumardi monggo werdinipun sekar ingkang pun aturaken kala wau Pak. Monggo. Sekar pangkur negari kita Indonesia menika sampun merdika yuswanipun sampun 8 tahun. Prayogi dipun isi kamardikan menika kanthi tumindak miturut kesagetanipun piyambak-piyambak tumrap tetiang ingkang tresna dhateng budaya mestinipun tansah nguri-uri
urip-urip saha nglestantunaken budaya ingkang adiluhung. Menggah padha ingkang angka kalih ing siang menika paguyuban Macapat Sri Mudatama anggelar seni macapat ing pangajap. Seni macapat menika saged kerembuyung saha kerembaka. Sekar candhakipun inggih menika sekar kinanti. Perdinipun wonten ing tembang menika. Titikanipun tiyang ingkang luhur budinipun inggih menika ngalah saha ngalih menawi kita pinanggih dhateng tiyang ingkang adigang adiguk adiguna. Prayogi nindakaken kaimananipun saha ketakwanipun saha ibadah saben ari miturut agami saha kapitadosanipun piyambak-piyambak. Menggah Sekar Miji ngemu pitedah wonten ngarsanipun Gusti menika sedaya tiyang sami ingkang bentenaken nggih namung iman saha takwanipun. Mekaten kathah kirang langgungipun nyuwun pangapunten kondur dhateng Bapak Panata Adicara. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula aturaken dhumateng Bapak Sumardi minangka narasumber saking seni kabudayan Jawi Sri Mudatama saking pengasih kula. Waswardinipun oncek-oncek sekar ingkang kala sampun dipun aturaken dening para kanca. Sampun dipun aturaken dening Bapak. Dos pundi Pak Mardi? Raosipun lare-lare menika buat Pak Mardi. Nggih, nggih, lare-lare semangat bombong Pak Mardi. Nggih, nggih. Siang sonten menika kula panjenengan saged mintasaken lare-lare kanggo wonten kapanipun pengasih kados kula remen sanget nggih kagem nggih kembangaken macapat wonten kapanipun pengasih. Monggo Pak Mardi mangke sakbare menika kita lacan malih Pak Mardi. Nggih, sendika Pak. Lajeng nggih. Sak sampunipun katuraken Sekar Pangkur Damar Murup, Sekar Kinanti Mangu menapa dene Sekar Mijil Roro Manglong ingkang pun aturaken dening para kanca seni kabudayan Jawi Sri Mudatama kala wau lan ugi oncek-oncekipun sampun dipun aturaken dening Bapak narasumber Bapak Sumardi pramila Sekar Macapat saklajengipun badhe kula aturaken utawi kula lajengaken inggih menika urut sakjandhaipun Sekar Gambuh kanthi laras pelok padat 6. Sumangga Adik Dafaira Sanum Al-Afazi. Sangu urip sotinemu aja wegah sinaunya kang tak beri ngatekno piwulan
makaten wau hingga uling sekar maca pat gambuh laras pelok padat 6 lumantar adik Dafaira Zanum Al-Afasi. Tesih urut sekar gambuh cak candhaipun monggo adik Pratiwi Rahmi Ardiani. Sumangga katur. Matur nuwun Adik Pratiwi Rahmi Ardiani kang sampun ngaturaken minggah sekar gambuh laras pelok padat 6. Tesih sekar gambuh sak candhaipun lumantar Adik Salsabila Nardiva Akhila. Monggo Adik Salsabila. Matur nuwun Adik Salsabila Nadifa Akila kanthi sekar gambuh. Urut sak candhaipun inggih menika Adik Davita Nisa Nur Aziza badhe ngaturaken sekar pucung kanthi erang-erangan batangan cangkrimanku. Nggih. Monggo menika saged batang mangke nggih. Pucung menika saged panjenengan batang menapa bedhakanipun? Monggo. Dicokoti daharang kang den karsana. Mekaten minggah sekar pucung kanthi batangan cangkrimanku lumantar Adik Davita Niza Nur Azizah. Tesih sekar pucung saklajengipun iki menika sekar macapat ingkang pungkasan. Tesih kanthi batang erang-erangan batangan cangkrimanku lumantar Adik Rifan Asyirof Maulana. Nggih. Langkung prayogi monggo. Sak menika pun sekaraken sareng-sareng kalian adik-adik monggo. Nggih, pucung sareng mawon monggo. Nggih. Tunggal kalih 3. Siangipun den putra-putra wong kampung ketapel gamanyo sing kena tumekeng pati kalang kabut
Nuwun sewu Pak Wagiran. Nggih. Panjenengan minangka pangripta menapa menika Sekar Mocopat ingkang pun aturaken dening para Nggih. kanca. Nggih. Kala wau niki kok wonten Sekar Pucung kanthi erang-erangan batangan cangkriman kok. Nggih. Nuwun Kagem sewu mboten kucing. ateges ngirangi kamardikanipun. Nggih. Bapak Penewu mbok menawi Monggo. mangertos. Nggih. Menapa batanganipun menika napa, Pak? Cangkrimanipun Pak. Siang Nendra menika ategesipun Nggih. menapa, Bapak? Menapa nggih? Waduh. Nggih, nih. Joko Nggih. Lelur mbok menawi, Nggih. Pak. Monggo, nggih. Bapak Ibu Monggo, sanesipun Ibu Guru. Monggo saged batang tangkriman menika wau, monggo pun batang rin. Monggo. lawa. Lawa. Betul. Lawa. Nggih, Oh ya, 100 Betul. untuk Bapak Ya, ingkang ya. sampun. Ingkang bedane lawa nggih. Nggih, Nggih. leres nggih. Niku Nika, kagem nggih, kegujikan. kan namung kagem Nggih. kegujikan nggih Lajeng Bapak mboten nggih. sepanenganipun Mboten maca pat. sepaneng. Nggih. Bapak Ibu para rawuh para lenggah sami mekaten minggah pasugatan Sekar Mocopat ingkang sampun dipun aturaken dening para kanca adik-adik paguyuban seni kabudayan Jawi Sri Mudatomo saking Pengasih Kulon Progo. Ing mbok bilih para adik-adik kala wau anggenipun ngaturaken Sekar Mocopat wiwit pisan dumugi pungkasan tansah pinanggih lepat kirang jer menika ugi saweg gladen saestu nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi para adik-adik para seniman seniwati anggennya nguri-uri kabudayan Jawi mliginipun seni Mocopat sageta ngrembaka lestantun sak lami-laminya mekaten Bapak Ibu para lenggah sami inggih nglajengaken adicara ingkang angka 6 inggih menika refleksi budaya. Menika wau dereng pun unceki. Nggih. Nggih ta. Mawi oncek-oncek Gambuh. mari. Gambuh dereng pun unceki. Oh nggih. Pun unceki diye. Oh nggih dipun onceki. Monggo menawa narasumberipun Pak Sumardi. Nggih monggo Pak Mardi. Nggih. Matur nuwun wektalipun. Sekar Gambuh. Wonten Sekar Gambuh menika werdinipun babagan ngelmi. Para pinter paring pangandika bilih. Sok sintena ingkang badhe wilujeng slamet. Donya inggih mawi ilmu. Kepengin gesang wonten akhir zaman samangke ugi mawi ilmu. Pramila para adik-adik prayogi nyawisaken ilmu ing saliring reh saha nyawisaken kaprigelan supados samangke saged kangge pados pagesangan temah gesangipun samangke saged tentrem ayem ingkang salajengipun mligi wonten ing wulan Agustus menika adik-adik prayogi anggenipun ngisi kamardikan kanthi sinau ingkang sregep sampun ngantos kekancan kalian tetiang ingkang boten sae bebasan aja cedhak kebo gupak amrih samangke gesang adik-adik sok sinten kemawon saged tumata gesangipun kanthi lambaran tansah ndedonga wonten ngersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos
amrih pangajap saged jinangkung menapa ingkang sinedya dados ingkang cinita tumeka mekaten menggah perdinipun Sekar Gambut kirang langkungipun nyuwun pangapunten pedal kondur dhateng Bapak Panoto Adicara sumangga. Nggih matur nuwun Bapak Sumatri ingkang sampun ngaturaken uncek-uncek minangka Sekar Gambut ingkang pun aturaken dening para kanca seniman seniwati Sri Mudatama kala wau. Parmila kanthi menika saestu sepisan malih kula ngaturaken gunging pamatur nuwun. Bapak Ibu para rawuh para lenggah sami minggah urut adicara ingkang ana angka 6 inggih menika refleksi budaya. Nggih menika saged dipun isi kanthi sesi diskusi tanya jawab menapa dene seserepan. Nggih. Nuwun pangapunten niki kunjuk katur dumateng Ibu Kepala Bidang utawi Ibu Kepala Seksi Bahasa dan Sastra Dinas Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo menika pitakenipun kula nembe mangertos. Sakmenika menawi ing tlatah Kulon Progo wonten tembang macapat Damar Murup. Lajeng menapa ta werdinipun Sekar macapat Damar Murup kala wau. Nyuwun piteranganipun saking Ibu Kepala Bidang menapa dene Ibu Kepala Seksi Bahasa lan Sastra Indonesia. Nggih. Monggo kula suwun paringipun kula supados ngerti tegesipun Damar Murup menika maknanipun kados pundi. Kula namung kanthi nyekar Damar Murup namung maknanipun kula kirang pono Bu, Pak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Ngapunten nika Pak Kepala Dinas Kebudayaan malah menika dalem langsung dalem nika nggih. Nggih, terus tahun 2023 nggih. Nika Dinas Kebudayaan wonten kegiatan lomba syair macapan nggih. Nah, Damar Murup menika satunggaling cengkok khas Kulon Progo. Werdinipun inggih menika Damar menika obor murup wis ngarani lajeng Damar Murup menika ing pangajap saged dados pepadang dumateng warga masyarakat Kulon Progo. Karana cengkok Damar Murup menika ngemut sejarah-sejarah ing kapanewon ing tlatah Kulon Progo. Lajeng karana menika Dinas Kabudayaan ngadani lomba nulis syair tembang macapat rikala taun 2023 lan dipun launching wonten ing kapanewon Samigaluh. Lajeng gayutanipun menapa kok Damar Murup saged caos pepadang
Menika cengkok maca Pademan Murut ngimut sejarah ing kapanewon cerita rakyat lan filosofi Jawa kanthi lomba syair maca pat warga masyarakat ingkang dereng pirsa sejarah lan cerita rakyat ing kapanewon wiwit wonten cengkok Daman Muruk saged dipun waos wonten buku Didah Mutiara Siningit terbitan Dinas Kebudayaan. Menika Bapak ingkang saged dalem matur. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Kula aturaken dumateng Ibu Kepala Bidang menapa Ibu Kepala Seksi. Nuwun sewu kepareng mangertos kalian Ibu sinten? Bu Itan, nggih. Matur sembah nuwun sanget awit sedaya seserapanipun Bu. Jer menika king menapa kok kedah mawi cengkok Damar Muruk. Nah nika piterangipun saking Ibu Ita sampun pun aturaken damar menika lampu nggih Bu. Upet. Madangi nggih Pak nggih. Nggih, sampun launching ini nggih. Matur sembah nuwun saestu Bu. Nggih. Ingkang saklajengipun menika kula badhe tanglet dumateng Bapak Penewu, Bapak Dinas saking Kundo Kabudayan, jer menika Sri Mudotomo Paguyuban Seni Kabudayan Jawi, mliginipun niki lare-lare Pak nggih. Sampun ngupayakaken Pak niki anggenipun sami ngolah budaya Jawi, khususipun inggih menika seni mocopat kados ngeten Pak. Lah kula nyuwun niki upayanipun nggih saking Kapanewon menapa dinis saking Dinas Kabudayan menengke upayanipun menika kados pundi supados menika kanca-kanca lare-lare saha para seniman-seniwati menika anggenipun nguri-uri kabudayan Pak. Jer kabudayan Jawi menika kabudayan ingkang adiluhung. Nggih. Penuh nilai filosofi nggih Bu nggih. Nggih. Dados pundi mengke upayanipun supados niki mboten namung Pak. Mboten namung kapunggel semanten lah niki wonten event dana saking keistimewaan salajengipun pun mengke dana pun dijake mungkin pun program terlaksana out ngeten niku nggih salajengipun tetep niki para kanca tetep nyuwun Pak mengke anggenipun nguri-uri kabudayan Jawi menika saged lestantun saklami-laminipun matur nuwun Pak. Nggih kula nyobi matur menawi kalian itu saestu njenengan ngapunten. Ji Bapak. Terus napa maca patam nika panci sae saestu. Nggih. Amin. Nggih. Napa isinipun napa nggih hikmah-hikmah luar biasa. Terus nika kedahipun dipun lestantunaken. Nah, Amin. Ya. Mila wonten ing Kapanewon niku dipun perintahaken saking Bapak Bupati supados ngawontenaken pentas non rekognisi. Nggih. Nah niku mangke termasuk niki saged dipun pentasaken. Niki mangke wonten jadwalipun. Kaleres wonten ing wulan September. Bijang niku pentas rekognisi giliranipun SD. Nah niki menawi mangke Bapak pembimbing saged mentasaken langkung sae. Wonten ing pentas rekognisi niku salah setunggaling lestantun. Lajeng nggih kecamatan ngapunten Kapanewon terbuka panggenanipun ajeng ten pendopo napa mbukak panggung kados niki saged. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Pak Penewu. Lajeng saestu ingkang saged ngawontenaken ingkang radi ageng menika nggih Dinas Kabudayan Pak. Mliginipun saking Danais saengga kula nyuwun saking Kundo Kabudayan tetep menganggarkan kegiatan-kegiatan menika saengga kabudayan tansaya ngrembaka. Makaten Pak, matur nuwun. Seni mocopat, nggih, nilai budaya luhur, filosofinipun inggil, nggih sageta ngrembaka dumugi saklami-laminya. Bapak Ibu para rawuh para lenggah sami,
mekaten minggah adicara refleksi budaya. Nggih, mbok menawi wonten tanya jawab sak sanesipun saking Pak Sulis mbok menawi badhe maringi seserepan. Saking ibu-ibu. Nggih. Kula tak matur sekedhik Pak Roto. Nggih. Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Matur nuwun nggih. Matur sekedhik dumateng Bapak Penewu lan Bapak Ketua Kundo Kabupaten Kulon Progo. Saestu anggen kula ngrintis maca pat ing mbok bilih kathah lepatipun anggen kula ndamel cakepan saestu kantenan kula nggih saweg belajar kali Pak Sulis nggih nuwun agunging pangapunten lan kula nuwun kritikan membangun ngaten kemawon Pak sedaya mawon matur nuwun saking kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Wakiran minangka niki nggih pandiga nggih. Ingkang mandhegani menika seni kabudayan Jawi Mojopat ingkang sampun ngaturaken menapa ingkang dados aturipun kala wau. Nggih mangke Pak Mardin apa mangke anu Pak monggo mangke sareng-sareng kapanewon pengasih aja ketinggalan. Ya, tepuk tangan untuk anak. Hidup ya. untuk kapanewon pengasih. Ya. Nggih. Semangat nggih. Ya. Nggih. Salajengipun niki saking K3S, Mbok menawi ibu-ibu badhe nyuwun pirsa mumpung sami pinanggihan, monggo Bu Jumiati. Pak Kirna monggo. Pak Kirna wonten pundi nggih lenggahipun ngaten. Oh, mboten genduren ten nggih, Bu. Nggih, wonten Bu mengko ingkang dipun suwunaken pirsa dateng Bapak Dinas Kebudayaan menapa dening Bapak Penewu. Nggih. Kula mawon, Pak. Niki, Pak. Niki teng mriki, Pak. Nggih, Bapak. Nggih, matur nuwun. Kula kinten ngeten iki termasuk kula niku mengkritisi kula piyambak nggih, Pak. Nggih. Ternyata wong Jawa niku kula nggih. Nggih, Bapak. Kosakata basa Jawa niku sangat minim. Nggih. Terus nggih pripun nggih kula niku midhangetan napa MC niku niki sing di ngendikake napa to ngoten niku lho. Mila anu parah nggih, Pak. Pados MC kok kados ngaten. Nah nggih. Bahasane niku kan daki-daki janjane ya menggur sak klemah ajeng ngendika ngeten ning kan mubeng-mubeng ngeten iki lho, Pak. Nggih, Bapak. Niku seni nggih, Pak, seni. Nggih. Terus niku saged dikomersilkan, Pak. Oh, ngaten. Nggih, mangke nek wonten Pak Guru napa Bu Guru hajatan kan saged ngundang panjenengan. Amin, alhamdulillah awe panyungkuyung donganipun. Mila ngeten, Bapak. Mbok bilih Bapak Guru Ibu Guru menika nggih diperbanyak komunikasi kalian lalare ngagem basa Jawa sehingga kosakata menika langkung kathah awit ngangge nyangoni lare-lare mangke nampun menawi sampun ageng mboten ninggalaken bahasa Jawa. Makaten Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun awit saking wedharipun Bapak Penewu Kapanewon Pengasih. Nggih jer wonten ing tanah Jawi menika Pak. Banci sak wangertos kula inggil sanget seni kabudayanipun. Contonipun wonten babagan tata basa Pak. Menika wonten basa krama inggil, krama madya, ngoko, bagongan. Nggih, kalebet ingkang kula gladi Pak. Kula menika nggih menika wonten ing seni pedalangan menika dipun wastani basa kawi menika basa rinengga Pak. Dadosipun menawi kula nglarapaken wonten ing pinanganten niku puancan kula ngeng sing do mindhantaken namung do ngirsani HP apa to kae mau surata sing dingendikake. Ngaten niku Pak, kagem kegujikan nggih.
Amin Pak, matur sembah nuwun. Nggih sak kamat-kamat sak mangke nggih sinau sesarengan Pak. Gladen sareng-sareng nggih jer menika seni budaya Jawi. Mliginipun tata basa ing mbok bilih wonten ing papan pasinaon, wonten ing dinas napa niku pendidikan sekolahan radi kirang dipun grengsengaken pramila mbok menawi sak mangke nggih programipun saged dipun tingkataken malih Pak. Nggih seserepan kaupro menapa dene babagan basa Pak. Kathah sakmenika lare-lare niku pancen boten saged utawi dereng mangertos mapakaken anggenipun basa. Contonipun kula mawon nggih gadah rencang. Pak, kula tak siram riyen nggih. Oh, ayo semoga nyumanggaaken Kanjeng kula ngeten. Niku kleru napa? Klentu, nggih. Kleru. Klentu. Oh, aturna kula cok pamit. Kula tak siram riyen ngoten berarti kleru ya basa kula nggih. Oh, berarti kedasipun kula tak adus sithik monggo panjenengan badhe siram ngoten ya. Oh, nggih nggih. Panci anu Pak, miturut kelingan aku nggih nggih. Kamus basa Jawi menika gagrag Mataraman sae menika Ngayogyakarta menapa dening Surakarta menika salah kaprah ananging wonten ing pasamuan kula asring manggi Pak. Basa Mataraman ingkang sejatosipun menika dipun terapaken menika kirang pas menawi dipun terapaken wonten ing gagrag Ngayogyakarta menapa dene gagrag Mataraman Surakarta. Ngeten Bapak atur kawula nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Sinambi ngentosi ungeling lanjut adan asar lanjut sampun rampung nggih nenggo komat monggo sakmenika gending nggih panutup Cakrawala pun ungelaken minangka pamitan maca pat Sri Mudatama sumangga katur si Bapak Ibu para rawuh para legasami mekaten wau refleksi budaya ingkang sampun aturaken dening Bapak Penewu Kapanemon Pengasih menapa dening Ibu Kepala Bidang Kepala Seksi saking Dinas Kabudayan Kulon Progo. Tumuli adicara ingkang sak candhaipun inggih menika adicara panutup maca pat kairing ungeling gongso kanthi gending Cakrawala.
Syair-syair dilantunkan oleh sang juru kawi, penonton berdatangan hingga desak-desakan. Tarian lingkaran yang penuh dengan tantangan, mencoba bertahan dari lintas zaman. Yo, turunlah sang sintren yang muda belia, terikat tali sampai ujung kaki. Yo, mata terpejam, sadarkan diri dalam lingkaran kain menutupi. Yo, tambah-tambah power, isi dan kukusan. Hari kempul-kempul wong nonton pada kumpul. Tambah-tambah power, isi dan kukusan. Hari kempul-kempul wong nonton pada kumpul. Gamelan terus menggema, asap kemenyan sebagai tuba. Juru kawi membaca mantra, sintren bangunnya dalam tidurnya. Asap dari kemenyan membuat sintren datar. Kacamata yang hitam, mulut pun terdiam. Sintren kuno terus menari, tabuhan mengiringi. Irama silih berganti, lalu sintren mulai menjadi. Tatkala dilempar dengan uang logam, sintren pun terhenyak, lalu jatuh pingsan. Mengapa? Kenapa? Aku juga tak tahu. Yang tahu hanyalah yang jadi sintren itu. Mungkinkah sang sintren kekuatan terhenti, sang pawang berdoa, lalu sintren menyanyi. Nama saya Sunaryo, Panewu Pengasih, Kabupaten Kulon Progo. Terhadap kegiatan mocopat yang diadakan oleh Dinas Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo, dalam hal ini mocopat untuk siswa sekolah, saya sangat mendukung dan terima kasih. Ini kali ini diadakan di Kapanewon Pengasih, di halaman Kapanewon Pengasih. Kemudian terhadap kemudian terhadap apa Mbak tadi? UMKM-nya mungkin Pak, atau guru-gurunya. UMKM dulu ya. Terhadap, saya ulangi Mbak, lihat nyambung angel malan. UMKM awalnya muni piye Mbak? Untuk kegiatan mocopat pada hari ini. Untuk kegiatan saya ulangi. Untuk kegiatan mocopat pada pagi, saya ulangi, bukan pagi. Siang hari ini. Untuk kegiatan mocopat pada kali ini tentu saja melibatkan masyarakat, dalam hal ini UMKM, di mana UMKM akan lebih meningkat ekonominya dengan ikut berpartisipasi berjualan, dan di mana
anak-anak sekolah yang hadir di sana, termasuk guru, termasuk kami, akan ikut melarisi mereka sehingga mereka akan diharapkan semakin banyak produksinya, semakin meningkat levelnya. Kemudian untuk guru dan siswa yang berpartisipasi di dalam kegiatan ini, saya sangat mengapresiasi dengan baik. Mudah-mudahan tradisi dan budaya ini bisa berkelanjutan, langgeng, sehingga memberikan nilai-nilai positif bagi generasi yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Suratman, itu selaku Ketua K3S Kapanewon Pengasih, yang hari ini akan menyaksikan pentas mocopat untuk tingkat Kapanewon Pengasih yang melibatkan siswa-siswi sekolah dasar di Kapanewon Pengasih ini. Perlu kita ketahui bahwa kerjasama antara Dinas Kebudayaan dengan K3S Pengasih yang juga melibatkan Kapanewon Pengasih ini sudah berjalan beberapa waktu yang lalu, dan ini untuk dampaknya terhadap anak-anak memang cukup besar, karena dengan pementasan mocopat ini anak-anak akan berlatih, akan bisa mengapresiasikan dari mocopat yang sudah dilatihkan oleh para pelatih mereka. Dan di sanalah merupakan wujud kepedulian kita terhadap generasi kita, yang nanti tentunya ini berharap untuk ke depan anak-anak kita tidak akan tertinggal dengan budaya kita sendiri. Karena kita ketahui bahwa saat ini budaya kita yang semakin pudar terhadap anak-anak, sehingga ini perlu ditanamkan kembali supaya ke depan ini anak-anak akan terbiasa dengan mengembangkan budaya milik kita sendiri. Mocopat ini bekerja sama dengan Dinas Kebudayaan, ini sudah berlangsung beberapa saat tadi saya sampaikan, dan ini sangat bermanfaat baik untuk sekolah-sekolah yang terlibat langsung maupun yang tidak terlibat langsung, karena keterbatasan dari waktu yang disediakan oleh Dinas Kebudayaan untuk pementasan ini tidak bisa menampung seluruh siswa di Pengasih ini. Nah, sehingga di saat ini nanti akan dipentaskan dari pementas awal ini dari 2 sekolah dan diakhiri dengan pementasan dari 1 sekolah. Sedangkan kegiatan mocopat pun nanti juga akan dilaksanakan oleh anak-anak kita, yang sudah dibimbing oleh pembimbing kita di kegiatan mocopat ini. Harapan kami nanti ke depan ini tetap masih dilakukan kerjasama yang baik ini demi anak-anak generasi muda kita, agar budaya Jawa yang sudah tertanam di masyarakat kita itu tetap berjalan dengan baik, dengan lancar, dan nanti sukses untuk kita semua. Saya kira itu yang perlu kita sampaikan pada Bapak Ibu semuanya. Terima kasih, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita aturaken dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang saestu tansah paring mapinten-pinten emat dumateng kita, kenemat sehat sempat, sehingga ing titi wanci siang menika tesik dipun keparengaken ngawontenaken kegiatan wonten ing Kapanewon Pengasih. Nderek nepangaken nami kula Sumardi, Serut Pengasih Kulon Progo. Kula minangka pelaku seni adiluhung mliginipun seni mocopat. Wonten ing kalodhangan siang menika paguyuban seni mocopat Sri Mudatomo dipun paringi fasilitas saking Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo, nggih menika gelar seni mocopat wonten ing siang menika. Ing siang menika lare-lare ing kukuban Kapanewon Pengasih sami ngempal wonten ing
pendopo Kapanewon Pengasih saperlu badhe nindakaken dawuh saking Kundo Kabupaten Kulon Progo nggih menika nggelar seni mocopat. Wonten ing kesempatan menika panci sengaja nggih menika ngaturaken menampilkan anak-anak muda ing pengajap samangke seni kabudayan adiluhur luhung seni mocopat menika saged lestantun nggih. Ingkang menika nyuwun dumateng Dinas Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo samangke nyuwun paringipun sesuluh saha fasilitas menapa ingkang saged samangke kangge nglestantunaken wontenipun seni mocopat mliginipun kangge lare-lare adik-adik usia sekolah. Wonten kesempatan siang menika saking lare-lare sekolah dasar lajeng lare-lare saking SMP ugi wonten. Ing siang menika samangke badhe pun rawuh saking Bapak Ibu saking KKG saha KKS Kapanewon Pengasih. Ingkang salajengipun nyuwun dumateng Dinas Kabudayan Kabupaten Kulon Progo nyuwun saranipun saha mbok bilih samangke kangge nglestantunaken menika fasilitas menapa ingkang samangke saged pun paringaken dhateng grup paguyuban seni mocopat Sri Mudotama wonten ing Kapanewon Pengasih menika. Saha nyuwun wewarahipun supados samangke lare-lare ingkang tesih usia SD SMP menika samangke mboten bosen-bosen anggenipun gegulang seni mocopat ingkang adiluhur menika. Nah, menika harapan kula supados samangke seni mocopat wonten ing wewengkon Kapanewon Pengasih mliginipun samangke saged lestantun ngrembaka. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya Catur Wijiana dari Gegunung, Sendang Sari Pengasih Kulon Progo sebagai tokoh masyarakat sekaligus pegiat seni mocopat di Kapanewon Pengasih. Pada kesempatan ini Paguyuban Sri Mudotama dari Kapanewon Pengasih pentas mocopat dalam upaya nguri-uri budaya Jawa yang pada kesempatan ini kami melibatkan siswa-siswi baik SD maupun SMP. Kami tanamkan rasa cinta budaya Jawa terutama dalam kegiatan mocopat pada kesempatan ini dengan harapan adik-adik terutama yang masih duduk di bangku sekolah dasar maupun sekolah menengah pertama mencintai budaya Jawa terutama bidang mocopat seperti ini sehingga kami nanti tidak kehabisan generasi pecinta budaya Jawa terutama kegiatan mocopat dan mudah-mudahan nanti di kegiatan yang lain pun mereka cinta dengan kegiatan budaya Jawa seperti ini. Semoga dari Dinas Kebudayaan maupun dari Kapanewon Pengasih nyengkuyung dan mendukung serta memberi motivasi dalam kami melestarikan kegiatan seni budaya ini. Demikian harapan dari kami. Sekali lagi semoga dari birokrasi maupun dinas terkait untuk bisa memotivasi kami nyengkuyung kegiatan kami ini sehingga dari Paguyuban Sri Mudotama mampu memunculkan generasi-generasi seni terutama di bidang mocopat. Demikian dari saya, banyak salah kata mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.